Muhammad. Saderengipun kita terasaken sholawat saha mahlul qiyam, kita sumanggaaken dumateng panjenenganipun Gus Rizal maringi sekedhik tausiah utawi nasihat kagem kula panjenengan sedaya. Wekdal kita sumanggaaken shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing lain jawab salam ikhlas tak dongake uripe ra ndek utang. Sing urung di bojo lek ndek bojo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ala dinil Islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam, sayyidina wa habibina wa maulana wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ila yaumiz ziham. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Katur kunjuk wonten pangarsanipun para kiai, para habaib, tokoh-tokoh masyarakat, mobil akhos panjenenganipun Al Habib Syekaf bin Al Atas, panjenenganipun Al Habib Nizar bin Habib Abdul Qadir ingkang tansah kita hormati sambudayanipun para kiai, imam-imam masjid, guru-guru ngaos wonten desa Tempurjo ingkang tansah kita mulyakaken. Mboten kata lumpen. Tempur Sari. Napa Pak? Tempur Sari seneng gelut wong kene ya. Nah, Pak Babin dan sedoyo aparat pemerintah, pemerintahan Desa Tempur Sari, Pak Lurah, Pak Kades dan Pak Bayan, Pak RT, Pak RW sedoyonipun tekan ngisor ingkang rawuh sambudayanipun kita dongaaken muga-muga barengi panjang yuswa ingkang barokah. Mboten kata lumpen dumateng kanca-kanca grup sholawat Al Muhtar saha sedaya pecinta Rasulullah dimanapun dan dari manapun berada ingkang insyaallah sedaya pinaringan keberkahan. Amin Allahumma amin. Wonten dalu punika kula pun rawuhaken kalian kadang-kadang panitia Tempur Sari kula manten kula sowan nalikanipun sowan wonten Tegalrejo panitia Tempur Sari ngaturi rawuh kula mriki saperlu nderek-nderek maca sholawat ya alhamdulillah dalu niki muga-muga seteruse anggenipun meh arep mangsa udan niki nek pas lawatan udane minggir dhisik muga-muga. Cara umpamane niki udan deres upama, iki ming upama. Jenengan tetep arep jagong ngoten niku apa abubar? Nek muni jagong ngono bel. Tetep bubar jalan. Mulakno mongko nek dale tratake ra luwes selawatan kono tratake. Niku gendera-gendera arep kepiye niku? Masih nyongkroki tratak malah panitiane tombok. Nggih. Alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sedaya masyarakat Tempur Sari yang tansah kita mulyakaken. Kula tanglet kalau wau kalih kadang panitia niki acarane napa Mas? Nggih, acarane muludan ngoten. Monggo iki wis bakda mulut. Niki lak cara-carane wis entek mulutane. Tapi ternyata menawi kula panjenengan kala wingi nderek berjanjenan tibaan ting mriko ternyata wonten tulisannya falau anna amilna kulla hinin li Ahmad maulidang qad kana wajib. Jadi le mulutan niku mboten ming sasi mulut tok mboten ning kulla hinin. Kulla hinin maknane saben wektu kiyambak kapurih emut kalian Kanjeng Rasul sebab Kanjeng Rasul niku pancen wajib kula jenengan niku mau sholawat karena memang hak beliau. Nek kula jenengan cok salat, muga-muga sing teng arep kula kabeh niki pecinta Habib Nizar ya pecinta Kanjeng Nabi ning ya salat barang muga-muga nggih. Amin Allahumma.
Niko tenggen atahiyat niko lak wonten tulisane ngeten assalamu alaika. Ayo jajal apal pura. Ayuhan nabiyyu. Ojo salat sebulan nih. Niki lak Kanjeng Rasul minggah datang Sidratul Muntaha kepanggih kalian Gusti Allah nalika Isra Mi'raj Allah lajeng dawuh assalamu alaika ayuhan nabi. Keselamatan kanggomu nabiku Nabi Muhammad. Tapi Kanjeng Nabi mboten egois kaya kula jenengan mboten. Sakbaripun Kanjeng Nabi nipun dipun ajak ngendikanan assalamu alaika Kanjeng Nabi jawab assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Ampun kula tok Gusti. Assalamu alaina nggih kanggone kita-kita umat kula ibadillahis shalihin lan kabeh kawula-kawulane Gusti Allah sing saleh-saleh. Niki nek cara ndelok asline kaplinge swarga niku atas namane namung Kanjeng Nabi tok asline. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Tapi Kanjeng Nabi lajeng assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Saking matur nuwune kula jenengan dipun suwun maos sholawat. Sebab iki ceritane muga-muga ning ceritane tenan insyaallah. Niki lak wis 2023 niki meh kiamat. Nggih, nek jenengan wingi sami nderek tibaan lak wonten. Yub'atsu min tihamah baina yadayil qiyamah fi dhahrihi alamatun tudhilluhul ghamamah. Kanjeng Nabi niku dilairake teng tanah Tihamah. Ya tanah kono nang Mekah kono. Kapan-kapan muga-muga awak dhewe iso tindak dugi Mekah. Amin Allahumma. Pun wonten sing dugi Mekah. Aku kula niku duwe kanca-kanca ngeten iki nek teng Mekah ki mboten ya niate ngono jane arep ibadah ning kalih ajeng niku lho Pak Babin. Ajeng nonton unta semah. Nggih, kok iso Mbak Rono ming arep delok unta iki ngapain ngoten niku. Ya, teng mriku niku yub'atsu min tihama baina yadayil qiyamah. Ing dalem meh cedhak wektune dina kiamat. Niki. Kanjeng Nabi niku dirawuhke kula jenengan niku mikantuk nabi paling akhir. Nabi paling akhir ya kuwi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning najan to awak dhewe niku umat paling akhir niki bocoran kabar saka pusat awak dhewe le mlebu swarga dhisik dhewe. Nek umat Nabi Nuh, umat Nabi Lut, umat Nabi Musa niku keri ya dhisik iki cunguk-cunguk ngene iki dhisik rono dhisik. Niki kekhususan kanggene umat Kanjeng Rasul Muhammad. Niki saya bejo awak dhewe niku urip nang zaman akhir niki bejo. Nek cara jajal urip nang zamane Nabi Nuh, wasalam bubar wong kene kuwi. Urip zaman Nabi Lut bubar meneh. Lek riyen niku donya nate kosong. Donya nate kosong mboten wonten makhluk. Teng zamane Nabi sinten? Ora ngerti. Ayo sing ngerti tak kon ngutali gedang sak tundun iki ayo. Teng zamane Lut. Zamane Nabi Nuh. Banjir bandang entek, wong Tempur Sari nono, wong Ngersap nono, wong Tepus nono, Candi Mulya nono. Kula nggih nganti heran kok wonten jenengan kecamatan nggih Pak. Candi Mulya niku kecamatan nggih. Napa teng mriki pernah wonten candi sing dimulyake? Sebelah pundi? Napa tugu duren kae? Disembah-sembah ngene durene ya? Wis muga-muga sing biyen candi maksudnya dadi mulya ki arepa candine ki menandakan mboten Islam ning dadi mulya lantaran nggih berkahe para ulama, berkahe para kiai, berkahe para habaib sehingga ning mriki bercucuran rahmatipun Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Telas zamane Nabi Nuh umate niki proposale Nabi Nuh ki ambak. Nabi Nuh dawuh ngeten, nyuwun donga kalih Gusti Allah. Gusti, kula niki dakwah 900 taun ming oleh wong 80 Gusti. Niki timbangane masyarakat kula tambah dawa umure tambah maksiat jenengan pateni mawon Gusti. Ngono ki les langsung banjir bandang entek. Nabi Lut sak desa nek cara nggon dhewe sak kecamatan Candi Mulya kene. Gusti
umat kula kok elek temen penggaweane Gusti. Jenengan walik mawon lemahe Gusti. Mula teng Quran nonton wa ja'ala aliyaha safilaha. Desane diwalik sing ngisor dadi dhuwur, sing dhuwur dadi ngisor. Mati kabeh. Zamane Nabi Isa. Nabi Isa iki nabi paling alus dhewe. Nek cara ngendika wah ya alus banget. Monggo Den, Pak Babin padhe tindak pundi. Aluse pol. Tapi paling ora seneng karo wong wedok sing wani karo bojone. Paling ora seneng. Nek ana wong wedok wani karo bojo, Nabi Isa niki langsung ngeten. Gusti kok wani kalih bojo jenengan pateni mawon. Kletek langsung mati. Iki nek urip nang jaman Nabi Isa ora mati kabeh wong iki. Wong karo bojone gaweane gasaki. Mula rata-rata ting mriki kula tingali turene kok mriki cuman 2 dusun nggih. Satu napa? Desa Tempur Sari. Dusune namung wonten 2. Nggih. Nek saged sing wedok-wedok ampun cok wani karo sing kakung nggih. Niki nek nganti do setruk enom mati kabeh. Desane iso entek iki. Orang dusun tok itu Beb. Nggih. Mula makin Ndoro Habib kon donga iki men semakin tambah pemekaran nek perlu niki sing putri-putri niki sing enom-enom iki rasa mang ndelok lanange kaya ngopo lek ndang rabekke ngono. Men semakin beranak pinak. Wah, Habibie hurung kok iki? Wow! Jebol hurung kok aku gak ngerti. Ya iki ngene iki jenenge wong ra syukur ya ngene. Duwe manuk mengge nguyah tok. Ora dadi. Berat. Ndoro Habib umure pira? Sapa sing ngerti Ndoro Habib umure pira? 26. Pinten, Beb? 2 piro, Beb? 26. Bid'ah setahun. Kanjeng Nabi selawe. Iki wis 26 gurung. Bid'ah setahun. Alah. Iki ra dadi. Ayo sapa sing pengen daftar? Ngacungo. Mangas ya delokne. Aku ngerti wong wedok. Bola. Apa digraut apa piye? Pun. Niki kula jenengan urip nangang zaman Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad nyuwun kalih Gusti Allah, Gusti, umat kula cilik-cilik. Nek bar nglakoni dosa ampun jenengan langsung hukum Gusti. Jenengan hukum nginjing mawon nek lebar mati Gusti. Nek pun mati jenengan hukum. Mulakno nggon dhewe kan ra ono ceritane. Ibu-ibu ket mau aku ya weruh. Aku lah liwat kene iki mau. Sret. Aku ya krungu sing ngomong nang pinggirku. Kiai kok cilik kuru, ngono ki ya krungu aku. Ngono ki paling karo bojone cok digasaki, Pak ngono ki. Lha kiai ini diglendeng kok. Piye ngono iki. Awak dhewe niki lha nek uripe kaya ngoten niku nek cara zaman Nabi Nuh, zaman Nabi Lut wah langsung kletek mati kabeh ngono ku. Mulane niki urip nang zaman Kanjeng Nabi Muhammad, oleh nabi paling akhir kula jenengan kudu syukur kok diuripake ting dina niki. Dina niki tegese dina akhir, ora diuripake zaman biyen. Bapak-bapak, ibu-ibu masyarakat Tempurjo ingkang tansah kita mulyakaken. Oh, Tempur Sari, astagfirullahaladzim. Mboten wonten catetane. Oh, niki wonten. Pemuda Tempur Sari bersatu panter. Kok panter wong pemuda? Wis luweh sak karepe sing penting tulisane panter ngono ki. Aku lho ya ming rong dusun iso ngrawuhake wong sakmene masyarakat, ngrawuhake Ndoro Habib, ngrawuhake istilahnya nyuwun sewu, tiang-tiang sing diremeni Kanjeng Nabi. Napa kok kula matur ngoten? Ngeten kok turene. Man ahabbani, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge sing ngurip-urip sunnah ingsun, termasuk sunnah Kanjeng Nabi niku silaturahim. Mula kula jenengan sing saka daerah ngendi wae kok rawuh mriki jenengan niati silaturahim menderek dawuh Kanjeng Nabi. Lebar ngoten wong sing gelem ngurip-urip sunnah Kanjeng Nabi niku ditresnani Kanjeng Nabi. Nek ditresnani karo Kanjeng Nabi sesuk mlebete swarga nggih kalih Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Artine ting dalu niki wong-wong Tempur Sari, pemuda Tempur Sari kabeh kalih sing ngrungake ngaji, sing melu selawatan, sing ragat masang salon, sing ragat masang tratak, sing ngubungake gendera kae ganjarane padha. Ngoten. Ora usah amin wong iki kira ndonga kok amin.
Kira-kira teng mriki sing paling akeh ganjarane sapa? Kira-kira. Doro Habib, orene maju ganti nek iso, ayo. Oh, kiki podo. Kita itu saling bersirkah. Apa sirkah? Bekerja sama dalam hal kebaikan dan bekerja sama dalam hal pahala. Jenengan onten teng mriku. Al Muhtar ora ono, Doro Habib ono. Nyanyi dhewe ana sing naboi. Lucu laan. Ono iki, nono sing nang ngarep, marep rene kabeh. Arep dong apa nyawang apa? Banner apa? Ono Al Muhtar, ono sing munsid nang kene, ning ra ono sing nang kono. Arep duntali sapa gedange nguntali kethek kono. Ono kabeh nang kene iki, ono kabeh. Yo selawatan. Ning ora nggawa speaker kaya ngene iki, ndak yo krungu sing mburi kono kae. Ono wong kabeh, ono speakere, ning nono sing nukake wedang aqua barang ngene iki, ndak yo arep kuat lek selawatan. Mula sing ngragati selawatan, sing nganakake selawatan, sing teko nang majelis selawatan kabeh ganjarane padha. Kecuali sing gogoke manggone jagong milih-milih kudu sing cedhak karo wong wedok gogoke nang peteng-peteng. Ah iki beda iki. Kosek to, bedane rungake sih. Niki kok nek mengko dadi lan cocoke, ya ta. Alhamdulillah nek iso meneh tulung majelis selawat ngene iki lak majelis Rasulullah. Nek iso langsung sowan nang Doro Habib. Kapan pira ana acara kaya ngene nang ndi jenengan tulung nang kene dijapi. Ngono, disaksekke wong akeh diselawati. Walah, aku nek urip mesti berkah ra memper, cara kok manak double-double loro terus. Kaya wedhus. Iki rung pernah ana to? Nek iso acara ngeten iki ya oleh gawe ajang golek bojo. Ning langsung dirabi aja pacaran. Mengko njaluk diijabke nang kene. Sedelo, Bib niki kula dadian kalih Markona. Kula tak sawang kok ngarep mburine rada montok, kula seneng kok mriko nggih. Nyuwun kula dibiwarake didongake teng mriki. Ning aja lali sowan nukak-nukake sarung nek dadi tenan. Ya. Ya sowan karo Doro Habib kono niki lantaran selawatan niku saking area mriko. Kula niku tingali Bib. Wonten wong daerah sing ajeg jenengan niku rawuh terus wong Busri niku mesti nang ndi mangkat. Tur malih nyuwun pangapunten. Kula niku heran, kula niku gek nderek sepisan karo Doro Habib kuwi nang Kombangan. Kula niku suwiji wektu ajeng ngaos teng Sawangan lewat Sanggrahan. Kocone tak buka wong kula rangga sopir pancen wegah nek disupiri niku. Kok iso ana wong sing ngeten iki? Tindak pundi, Bib? Wih, kok malah aku sing celuk, Bib? Kok iso ya? Kan mboten Bib niki. Niki napa to berkahe jejer. Gek-gek sing cunguk-cunguk garangan-garangan sesuk nang kono, gek dina kiamat kono, malaikate bingung. Iki kok kaya Habib, mongko ora. Lantaran sering derek kuwe, pengen derek murah sok nang kono. Nek pengen derek aja ngrepoti tapi ya. Kene kancane wis arep do mlebu malah tulung. Wegah aku men tulungi Doro Habib dhewe kuwi kok. Ning yo Doro Habib saiki urung iso nulungi awake dhewe wong urung rabi kok ya. Ngene iki Bali ya ora ana sing ngeloni mongko musim arep udan ya. Penak dhewe Pak Babi. Tak dongake. Ning nek nganti iki kok sesuk ayo didongake oleh garwa sing ora rewel ngono lho. Engko nek rewel anggar arep selawatan sithik dadi wi karo cewek-cewek mengko nganu munine ngene. Kono lek ndang karo sing kono kae cuwit-cuwit. Bojoku ki yo cemburunan persis. Ya ora persis wong guru kok persis ya. Oh sasi ngajeng. Berarti seluruh penggemar diundang berarti. Nang lapangan Garjo kae acarane. Terminal. Oh iya terminal wae sing luwih cedhak. Jenengan ning aja mung kuwaton teko melu selawatan nek Doro Habib kondangan. Aja lali nyumbang. Sing paling akeh iki pinggirku. Engko nek iki ora nyumbang akeh Beb, omong aku Beb, bedile engko ndase engko ya. Mboten.
Nggih, niki nek mboten nganu ndak malah nganu. Monggo sareng-sareng kita terusake nyun pangapunten. Asline mangkat wong kula masuk angin ning teko tak niati golek tombo obat niki mawon kula mboten kaya pas teng kumbangan niku karo turu niku golek masuk angin kok niki kok mari alhamdulillah. Mergo ngopo? Seneng iso nggojloki Habib nek ranang panggung ngene iki lak rawani. Niki ya Kanjeng Nabi tak kira mboten serik kalih kula, malah guyu. Bener Zal, gojlokono men lek rabi ngono. Aku husnudzon kok aku kok Kanjeng Nabi ki apian kok anggap ora kaya cunguk-cunguk iki lho. Nggih, muga-muga kula jenengan anggenipun rawuh teng mriki dipun ridani dening Allah. Saking kawula mboten waget matur panjang lebar, tasih wonten mahalul qiyam, kula pesen kalih jenengan sedaya nek mahalul qiyam aja sesenden. Ojo udut terus kuwi lho sing cok do loro-loro asam urat sing loro nganu ki ngadege tenanan oleh maca sing banter. Saking kawula kita sekawan semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki arep do ngopo? Nek ngoten niku mertandake wis kesusu selak pengin Bali. Nggih napa nggih? Berarti niki ceritane ngode kula kalih Bib Sagaf kalih Gus Rizal kon lek cepet-cepet medun lek mulih lek bubar. Nggih napa nggih? Nek mboten lungguh meneh. Ya, seri aku. Iki urung arep mahalul qiyam, tasih suwe iki ke jam pinten? Jam 11, mahalul qiyam mengke setengah 1. Ojo kesusu-susu. Lungguh melih, lungguh sik sing tenang, sing ayem. Sholawatan kok gupah-gupuh. Selungguh sing ayem, buah tasih kathah. Isih ana sak kintal ning mriki sing tak uncal-uncal nggih. Rasah kesusu mahalul qiyam. Tasih qasidah melih 1-2 lagu nembe mahalul qiyam. Jadi gelar lagi karpetmu. Lungguh meneh aja do ngadeg nang ngarep. Alhamdulillah matur nuwun atas nasihatipun saha gojlokanipun. Mugi-mugi ndadosaken keberkahan kagem panjenengan lan kula sedaya amin Allahumma amin. Dan kawula badhe ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya panitia pemuda saha masyarakat dusun Tempur Sari ingkang sampun mbiyantu saking segi arah napa kemawon. Mugi-mugi ndadosaken keberkahan dan kemanfaatan kagem panjenengan sedaya amin Allahumma amin.